Jam 11 wengi aku mau tinggal no mbok tolak tanpa sebab sing pasti nglarani aku kadung sayang kadung gadang-gadang lungamu dadi traumaku ngene men kisah bujangku ada meangen wangi tako ngancani aku kelangan konco cerita iki namung masalah tresno tapi koyo loro yen akhire wirang ben wirang bisa yen akhire loro ben loro tenan apa wong tulus wis garis sing ngene selalu ngancani ilang endinge tresnaku kaya bonsai anteng putri posira miri dolan wangi masih yo elo endah disawangi tapi dipaksa ra iso gedhi Granat Music sini di atas sama tante di atas sini ayo nggak mau terima kasih Rati sabar ngadepi nanture kembang duka wirang ngalah tenan nandesi tenan terima kasih kowe nganggep aku mung sawates kanca nyanyi ya jane namung masalah tresno tapi koyo loro terima kasih yen akhire wirang ben wirang pisan yen akhire loro ben loro tenan apa wong tulus wis garis sing ngene selalu ngancani lah endinge terima kasih cantik tresnoku kaya bonsai anteng putri posira miri dolan wangi terima kasih dadah masih yo elo endah disawangi tapi dipaksa ra iso gedhi terima kasih lancar rezekinya selalu Amin, berkah barakallah semuanya. berkah selalu buat Mbak Ayu sama Mas Adam Terima kasih buat saudaraku semuanya. Terima yang rang juara. Yo.
selalu. Iya, satu lagu atensi kembali.